Dan ini wis mlebu dina seperti Duet lo. Aku pedot. Maman kena maman. Man. Ayo man, gue man. Pak, duet ya. Niki Pak sinten niki? Pak Supadi, tekno duweke. Badeng rasane hati kang nandang sengiting liyan hanya aku kowe lapo katresnan Dimas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Ayo Pak, sawer-sawer. Yo. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radiakoni senadyan lunga ra bisa nampa bakal tak coba pancene kapisan rekan kuwasa kang mas kowe sing tak sayang kalila aku kudu kelangan Dimas Bayu Nekati dongaku siji tresno iki abadi. Yo! Do Dewa-dewa nias mara kuwatno ati kawula kan kula lambut tresno datang kendang saking jaba tare wangi tak pateni laire tresno kan suci kan sunatan ento aku sliramu ART asik-asik yo sing abang sing guri yo Mas ombeni ben mendem Mas ben lali Kang Mas kowe sing tak sayang kalila bulan kudu kelangan gak apa-apa ya Bu hiburan aja Dewa-dewa nilas mara kuwatno ati kawula anggon kula labut tresno datan kendang saking jaba tare wangi tak pateni laire tresno suci kasunyatan yen
Pak Arte ya. Nggih.